Yaksa Kura lupa oleh sedeng Narendra.
masanya pratangga windu wiyat namun leraga mampang maletik mansolot Togok mun kula wonten dawuh sinuwun aku bakal takon marang kowe kok ngestakaken dawuh umurmu kuwi pira kok menawi andangu babakan umur kula menika sampun boten kantenan karana kula menika sampun gesang tigang alam ingkang sepisan jagating kadiwatan tegesipun kula nate dados dewa menika kula nate angka kalih jagat palemunan kula menika nate dados bangsaning jin setan priprayangan elelo banaspating klek-klek balung atandak jerangkong ginjong waru doyong wewe kendolan jangkitan angka tiganipun kula kadhapuk dados menungsa dados menawi andangu babakan umur kula menika sampun boten kantenan belung dawuh bos yen kowe wis tau urip telung alam kula menika menungsa lumrah kula namung kalih alam setunggal kula dados pengrawit angka kalih kula dados nayaka kaya sakniki-niki wong ngono nggih nek togok niku beda umure pancen pun boten kena diitung ngono aku tak takon Gok selawase aku urip ana jagat aku durung nate weruh Sudarmaku Sudarma kuwi wong tuwa utawa bapakku sing ukir jiwa ragaku Gok jarene kowe iki ngerti karo wujuding sejarah diagi aku belakang ana sapa bapakku Gok ih ngurmasi dereng sepinten jembaring tebo tiranging pengalaman supen bab kepinteran niku kula dodho namung ora ning dipun pundhuti pamrayogi wosing gati mboten keparang badhe ngungkuli dhateng kawruh paduka ingkang sinuwun namung klungsu wadonipun kula menika udhu timbang ngrungokke kucing kerah Bapak Paduka menika wujudipun Narendra ingkang sekti Mahambara saking negari Imantaka asmanipun Prabu Newata Kawaca wene Paduka Nirodha Kawaca Bapakku ki ya buta ya kok nggih wujudipun raseksa ageng inggil nek babakan kadigdayan dewa niku tanpa timbang dipun tandhingi kalih bapak sampeyan. Lah apa sababe aku durung nate sapa temon karo bapakku niku pun dadi kodrating jagat. Dadi kala mangsa anak niku enten sing boten weruh kalih bapake ning enten wong dilairke niku ditunggoni bapa kalih biyunge. Mula kala mangsa wong urip niku budale mboten padha ora kena don paidon. Ana sing dilairke ana jagating seni ugi wonten. Ana sing dilairke wonten kalangan pejabat iki pemangku jabatan ugi wonten. Wonten sing dilairke mapan enten papane wong sing nakal nggih wonten. Mula nyingkiri pamaido sijining tunggal loroning kumpul urip niku sing apik samat sinamadan mboten don paidon sebab wong don paidon niku ngedohke dulur ngedohke rejeki ngedohke kekancan ngono ya Gong nggih lha apa sababe bapakku temekaning pati niku critane ora ngaten
Bapak ndika niku kelairane Selasa Wage. Wong niku nek kelairan Selasa Wage niku napsune niku gedhe. Enten wong wadon sinten kemawon niku racake kedanan. Mboten tuwa, mboten enom niku gampang kedanan, gampang kepranan. Wong kelairan Selasa Wage niku weruh daster niku pun bingung. Daster di PP niku pun bingung. Mergo saking gedhene nafsu. Asmarane niku gedhe banget. Napa malih weruh kecet niku pun mboten karuan polahe ngoten. Wonten niku niku kelairan Selasa Wage nafsune banter mergo kelairan tuwa temune 7. Selasa 3 wagine 4 jumlahe dadine niku 7. Wong 7 niku cilik dhewe ning tuwa dhewe. Padha kelek itungan 1 nganti 10. Gitu. 1 niku weruh laire 2. 1 weruh laire 3, 1 weruh laire 10. Mula 1 niku nadyan tata gelare cilik ning weruh kalian samubarang enten jagat niki. Rama ndika kedanan lan Bathari Supraba mantasaning widodari kahiwangan. Niku jenenge nerak kasusilan nrajang waring Gusti kang akar jagat nampa welak saking dewa. Wekasan ngorak-arik kahiwangan Suralaya bedol sela matangkep. Dewa sak Suralaya mboten wonten sing menang musuh bapak sampeyan. Niku saestu Prabu Newata Kawaca. Duwe pusaka jenenge Tumbak Timoro. Timoro niku tumbake Rama sampeyan ning dewa ngetokke jago. Saka guwa Mintaraga namine Begawan Ciptawening. Nah niku. Niku didadekke jagoning dewa wekasan perang kalian Rama sampeyan Prabu Newata Kawaca teman Rama ndika niku dumugining pralaya. Dadi bapakku matine saka Begawan Ciptawening. Nggih. Sapa Begawan Ciptawening? Lugunipun Begawan Ciptawening menika sesingklonipun. Ingkang mapan wonten guwa Mintaraga namung lugunipun Begawan Ciptawening menika panenging Pandharaden Janaka wonten tiga tiyang amarta iblis lanang. Kanangasta Nedya mrawasa mungsuh Nedya mrawasa mungsuh ing kulantala dadi patine bapakku merga saka pakardine pananging Pandharaden Janaka mekaten sinuwun. Kuwi wong Amarta ya, Gok. Nggih niku tiyang Amarta tunggale 5. Sepisan Prabu Puntadewa angka 2 Raden Werkudara angka 3 Raden Janaka angka 4 limane Raden Nakula tuwin Sadewa. Togok ora bakal jenjem urip yen ta durung moteng-moteng batange. Para pendha derekno aku, Gok. Iki dina aku mbudi dhewe golek patine para Pandhawa. Ampun kesesa. Ampun kesesa. Sing baku niku sareh. Nek sareh mengkune bakal pikoleh, nek kesluru bakale kesluru. Kesusu bakal kesluru. Pijer klera-kleru Kok. Ya aku manut. Banjur kinamuk wonten pendhita kang sithik paningalipun. Naminipun Begawan Durawetsa kula rawaken wonten ngarsa Paduka ingkang sinuwun. Leng-lenging dramangu mangungkung kanduhan primang lelena tanpa kanin
Pumasanya para tangga windu wiyat amun lerego mampang malatik mencolot Stosawata kira ilang Stosawata kira ilang Ndika sing tak andharke Pandhita kang asmane Begawan Durawetsa sampun marak wonten sandhap paduka ingkang sinuwun Gusik Bagya Sapratamu Sang Begawan Seman kula mboten wonten alangan satunggal punapa kepareng ngaturaken sungkem pangabekti konjuk wonten sandhaping pada paduka ingkang sinuwun ya tak tampa liwat pangestu wae tampanana kula sajong tangan kula kalih kapundi wonten mustaka mugi dadosa jimat apa bener kowe sing jeneng Begawan Durawetsa mboten sisip sinuwun kula sang Begawan Durawetsa wis disarwani dening Teja Mantri Yositagog sampun magepokan angkaipun paduka parang badhe males sasta wirang kalian para Pandhawa menika cekap wonten kula Begawan Durawetsa gampil nyirnaken para Pandhawa menika pinanggih gampil upamane wenana tata carane kepiye titiran menika para Pandhawa kepareng badhe mbangun wujudipun Candhi Saptawarga ing monggo dados paraganipun Sang Begawan Wiyasa menika eyangipun para Pandhawa ing mangke kula badhe mbudidaya nyidra Begawan Abyasa kula sirnakaken menika srana ndamel kekesipun para Pandhawa Begawan Abyasa dumugining pralaya ateges Pandhawa menika sampun ngenes kawontenanipun. Mila menika kepareng kula badhe merantasi bab menika ampun watos. Kowe njaluk liru apa kula menika mboten remen dipun bayar. Dadi darmaning gesang kula menika lila legawa ing driya babakan perbeya menika mboten kula utamikaken. Sepi ing pamrih rame ing gawe menika kula. Ora njaluk bayaran dhuwur mboten. Menika mung dikondhangke. Jarine Darakene ora wani ngundang kalih Durawetsa merga kedhuwuren rega. Niku klentu. Kula menika pinten-pinten purun. Ya layak. Ya, tak dombani dirit Padyabala nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Long-long ing dia mangungku kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulusa mengku sang Tyautama
yaksa gura lupa ore sedeng Narendra yaksa lelaku kan maywana lenging kang ing togok irit Padyabala dombane lakune Durwatsa numpes para Pandhawa kok ngestokaken dawuh suwun.
Aha. Wus. Aha. Wop. Hai. Hut. Ah. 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 Out. Wait. Ah. Was. Wah. Oh. Wih. What?